Trahing nata kerawarisang tenan jaya Pati samiyo monggo ndang ditata sing areng beksa juga pareng susuan ya. Padi selamat Padi Pegon ini ayo. Tak kudangi bocah manis aja begitu nangis radio bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis Rama Klono ana siji juragan minyak masato akeh rejeki dawa temen Raden sendok para kiru-kiran ayu bentra dadi pikiran tak kudangi bocah manis aja mung pijar nangis dadi bocah sing rasis kabeh bebaya ben kalis aduh sayang sendok para ana lima mas anto munggah swarga amin Raden ngetan kalingulan senengmu tenan apa omong guyon yo sesarangan karawitan Guntur Laras iya ugi ingkang mirsani wonten YouTube Mas Vino Pak Agus Winarto Dewi Rana dari Somburugi Pak Sugeng Mas Andri Mbak War ya atiku remang salah Pak Dayang Dene kelakon
dadi usada lara munyo nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru. Satribun monggo Pak Bayan. iya Terima kasih. Pak Gino Pradikari Mas Bara. iya Monggo Pak Bayan nyaket mriki. kene wae Mosok ya gandrungan dodoan ngono. Ayo Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani Kelarasan Pak Bayan iya alias kebetulan. iya Belanjane watah rada kabotan. Yen purun Pak Bayan enggal-enggal ngrencangi teko omah mangke kula opahi. Apa iya? Ya iya ta Pak, kok tak jatah? iya Ayo ya. topel wong laken kole momongan niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan Ampun gelamas sampeyan ampun kuciwa kula randa anyaran ditinggal lunga masuk awan-awan lunga blonjo ning pasar Mahing owing owing prawan rondo kanggo kurapati penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja sumelang yo ben randa dijamin kepling kepling lemas. iya sing penting penak iya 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 Goyang tak Pak Bayan? iya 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 Ser, iya ser, iya ser, iya ser, ser, ser. Guntur laras lho iki. Joget ya Pak ya. Asai. Masuk. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean
timbang nganggur kula purun ngrencangi Larasan mas alias kebetulan belajar nekatah rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opah ora sapa opahe gelem pisan ya tak jatah Ora sah. ora sah lah ngapa itu pengen momongan niki kanca napa mbak yu badhe pindahan ampun lompat jenengan ampun kujiwa kula randa anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing awan rondo kanggo ya pati penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting ya aja sumelang ya ben randa dijamin kumpling kapling mas iya nggih sampun Iya dikancani salah siji. Bisa Bu? Ya. Mbak Anggun. Tak lelo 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 lejo acap menang ojo pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune bisa urip mulia dadi lorone asmane Lagi golek isanane Ayo Pak Jeman. Matur nuwun Mas Anto. Kanca-kanca saged mriki. Yo, Guntur Laras. Oh.
yo ati sawiji najan abot tak lakoni Sabtu pandita ratna Dasna ing sisihku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati Sugeng mirsani Mas Barat Penonton TikTok 200 udah penonton Asai Dek ya masuk Katile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu ganti laku rodo ati ringan siang dalu Yo. Kinarban jiwa rasa Angon rasa Lukete sing kalbu Lirku yai segara Adatan bisa luluh ke hatiku Masuk Suwe Wenganku ngenteni lewong ing ati tak antuk japi tak gendong kemana-mana dadi ati sawiji najan abot tak lakoni sik mbak tak golek dit sik mbak Nggih, Pak. Pak Bayan kae nandi Akeh. iki aku sadremo nglakoni lho iki sik tak arep tak tututi kok cocok ra krungu Pak Bayanku Nek saged jenengan beto kresek, Pak. Pak Gianto kowe mara nyang Pak Bayanmu genah arep nyawer mbok wae mbok ora nek ra mbok wae pilih tak hukum Pokoknya mriki kudu entuk sak kresek lho, Pak. ora apa Alalah, pecahmu piro tak ijolane sing wungkul ora iso mbledos. Aku iki tenan nek ra diomongi sing degong. Alalah. Ora mungkin nututi teko ser pawuan-pawuan kok ngene iki. Wes ndanglungno aku engko nek butuh wungkul tak ijolane. Duit sing paling atos pol-pole abang. Iya. Yo, Iki ana sah akeh, sunah. Pak, jolono ungkul ra apa-apa, Pak. Iya ya, Mbah. Kowe nek ra dulurno aku moh kon ngucit-ngucit ngene iki. Pokoknya kudu entuk sak kresek teko kene, Pak. Walah pecah glo. Pak Bayan entuk nyawer ning pawuan iki mergane dite pecah nek ling nggawa kresekan. Tak ijolane wungkul, wis pokoke mbuh iki ketoke 3 apa pira tak ijolane abang to wis. Abang Mas Gunjing. Yo, wi mau lek njaluk urunan endi wi mau? Lha. Kaya urunan obat endrin wae. Pak Bayan, niku sing njaluk wong rewang. Klebu mbah wedok. Lah niku kok lah wis kok mbah wedok tak ijolane. Ya. Lho Pak Bayan ndarai ponakmu ki Cidra. Terima kasih. Lah mbok iki sisan diseleh kono wae. Niki nggih anak yatim. Mbah wedok kalih kula niku mboten ndek Pak Mbok. Apa iya, Pak? Walah blas. Aku yo duwe anak yatim. Nggih niku kanca Aci Data Marien ngumbahi truk. Saningi nengkreng ning dhuwur. Lanjut ya, Pak ya. Kajange nyewa nggo ditekke. Sabda pandita ratna Yo. Tering sliramu Daya ing sisiku Mugi
Guntur Laras Albita Sound System. Nyuwun salah setunggal. Mbak Pokoknya Yanti. bantu Mbak Slamet. Ayo jumeneng Mbak Yanti. Pergi Pak. Yuk. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi oper Mbak. Jarene mas manang katurutan sing tigadang ninggal janji aning saiki apa lali semoga Nang gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih cape gunung sekar bisa nyawang gunung nisa katiraja dening nora ilang goni padha lara alam Guntur Laras hey iya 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 sun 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 dimasukin Dek zaman berjuang berkelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi
Sound system Abeta video syuting asik Rin yo garangane maju kowe ra maju sindang rangkul kowe dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga elang buber semanding mati ora deg-dege lancer kuning aduh anak buayanto kuduane nyawer sawer rumang saku tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing iki nek wedone minyak paling rasa korin ayo yo dek mau bengi tan montang manting tanpa turu atiku tansah glisian amarga eling bubar sumanding mutiara deg-dege lancer kuning guntur laras aduh mangkene apa Rin rumang saku teka karo milang-miling tak awewo lan sangece sing teko jebul mbah reban ayo Pak Bayan dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara degake lancer kuning aduh mangkene rumang saku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing beksa monggo Monggo. Pak De tak golek nih lho. Adoh-adoh kok gerobokan. Sampeyan ketemu neh ya yuk. Rire sarata-ratane wong lumak sono. Tresing kersa iya ayo Pak Endang
Padiman bebek, tak ijo padi gunjing, royo royo tak sanggote manten anyar. Ayo berdiri dengan cani aku kok ya. Monggo Pak berdiri dengan cani kula. Bocah hangat penekno blimbing kuwi lunyulu nyupenekno kanggo mbasuh tototira. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane. Sanasa Rati loro suwisal Pak Kadus Suratno. Bose Guntur monggo. Ayo. Pak Bayan Ratno Wilujeng Laras. Ngopo aku iki dadi wong priya, kurang apa aku iki nggonku tresno, ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani. mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya Wes milio tresno aku apa dheweke, wes milio dadi bojoku apa bojone, bola bali mung gawe nglarani asih. Rasa tresno sliramu ora bisa njaga. wes milihnya tresnaku apa dheweke wes milihnya dadi bojoku apa bojone bola
sesuwun enggal paring eling eling marang keluarga tansah sumandhe ayam tentrem pangajap puring wengi kula bali mbok aja nglarani Skuter Laras Indonesia. untuk asik video syuting Abeta Sonson Mas Anton Pak Bayan Ratno Wilujeng Laras loro ati loro Monggo, Pak. kurang opo aku iki dadi wong priya Kurang apa? kurang opo aku iki ngonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa disabari Meripati ora bisa tak keteki yen to weruh sliramu cecer dheweke andom tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe ngelowe rasa tresno sliramu ora bisa jaga bablas ke blegedut Mas Ato blegedut tak sesuwun enggal paring
kopi aja dimereni kabeh kuwi Gusti sing maringi awis becane Mideke unduh kopi lagu ACP kuwi. muga-muga bisa langgeng selamat. Yo ngundahke kopi langsung. Sumari wen kaya Bangi kopi renteng turut kangen jam lorot kaya salakon godhonge ijo ngawi-awi marake padha ayam tandem nyawang kopi atine ayem kopi ganti tandurane wis matuwa setahun sepisan undang kopi wis biasane wae abang-abang renteng-renteng dompolane kopi tipe ning lemah bisa luwak iku marane midele lintang asmara. lintang asmara Sadare Pak Bayan kelinganku iso diplekuto tok ngono. Oke, siap. Kok bengi tak gaske. Siang pantoro ratri yen ning manis rini setiaku bisa angguweni marang yang sasulasmi ya deh angkat deh rasa kangen anglipune Guntur Laras audio sound system Abeta video shooting asik Wahyu tresnaku kinarya tompo susah jroning patenku wong bagus antep ana rasa timun tresnoku telok jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal seno sanadyan anjowo oncat saka rongkon wis tresno rapi sati Mideke tawang mangu nek ora engko bengi tak sawer didikane Guntur Laras militer kok gas Kendra sanggo rugi
bobeng mideranggon kungkulei nora kroso iso awan nganti bengi Eman yen ngang dilio kang nyayang Kliang tak sawang mincelok ning ngepang Kancengan tarine saka katangan Sarwi ngoceh dhewe ngale peclokan Ilakae tak sawang mbok aja ngece podang kuning akawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kelakon nyanding selirane Kalati buka kiwat liyan Yen si podangan tutut ati kapranan Ora mandang atiku sansaya nandreng Son sanani son Iya, dangdut pikat ki. tulute iya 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 Bukan laras Iya, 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 iya Ayo iso awan neng omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggon kugoleki ora krasa esuk awan nganti bengi Eman yen nang dilio kang nyayang Kleyang tak sawang mencelok ning ngepang Kagoncengan tarini saka katangan Sarwi ngoceh dheweke ngale penclokan Ilakae tak sawang kok aja ngece podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kelakon nyanding slirane Kalati buka kiwang liyan Ayana si podangan tutut ati kapranan Ora manda atiku sana saya ndotrong Son seranani son pikat kulute bendo Ayo sing masak karo ngegal-ngegalke bokong. Ayo
klempor krungu suarane pit motor rame-rame sak tengahe dalan gede jampya rojek padha asesura kakak sugeng rombongane padha ngebut tanpa duka ora emut ning bebaya ning saiki ojek padha diatasi yen kebacut bisa agawe pepati Kados daya monitor Asik Multimedia video syuting wonten Pundi Kiwala bisa dirasaken iya
Asik Widi Setyo. Iya, iya, iya. Semoga Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kena kae kawang-kawang angel dilaleke ada wong ora bisa lali ning atiku koyo-koyo nganteni tetamu say Moga-moga hey Gusti tansah marana dadi srana usada raas mara aku ngatini janji-janjimu aku bisa anambani roh sakangenku Pananda ya masuk Sapa sing cek lakon hey lelakon sandal iya kabar pisan aku ora ngerti patenmu ra ngraita aja kurang ing pamangku yen aku tuminta salim sik salim wis kebacut mulane wekasane aku trimo manut
babar pisan aku ora ngerti batinmu ngandrai Salim neh Mbak Tata. Nggih, Pak sami-sami. Bayot. Galo, bocah teko kae. Hahaha. Kecaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak obani ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing kadang biyen nate janji ning saiki apa lali gone padha lara lapa
Zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi yen mendung tak silih capek gunung opah opah syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ilang gone padha lara lapa Ayo Bos Anto. Iya. Undur laras. Tambal ban uripe sak dalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan ding dong ding guntur laras ihir bane wis ditempel urung Mas Anto aku iki tukang tambal ban urite sak dalan-dalan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan mak jedor dar ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor dar ben pecah meneh esuk-esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk iya bli us semunge dipikul
rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah hapes wetengku krasa kroncongan ayo Pak Bayan asik mak jedor ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor ben pecah meneh esuk-esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk ayo us get juragane some joget-joget asik iya enak pena asik abetasan asik itu dia iya sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku ngomong ayu papujanku ati susah mau awas seliapu rada abut ngene iki ya. Aja semalang wong bagus tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu
Topah Pak Desirin. Topah. Aja semangat wong bagus tresnane iki ora ayu ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisihmu. Terima kasih. Say, Masuk. Yen kelingan lelakonku Zamane nalikono pamulangan joget dulurku lanang dulurku Fitri grabya ayu lahir lan batine terus ayo Pak Samyo Bu Seniati ireng manis ya Mas Santa ya nanging kula ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin dintekne gak apa-apa Pak Mio wis to Tekke Pak mengke dipendhetke meleh. enek jurakane Rini pokoke tak rasane suarane Chandra Bisa dipaksa oma-oma wani tresnaku ra bisa ilang marga langsung dimijelke kretenge wedokan sing nyekel mik kudu Rini nesurin
sliramu ra ana wong ayu kejaba mung sliramu istimewa bagiku pancen mangkono mas aku ngakoni salahku nanging sing tak jaluk kesetiaan cinta darimu janji sing tenan mas jasan nang grantengi wedaan bakal ayam tentrem yo middle ke langsung rapopo DTJ sing di omah MC ne Mas Bayan surin kowe mbok aja cemburu tresnaku iki wiwit biyen sliramu ra ana wong ayu kejaba mung sliramu nanging sing tak jaluk kesetiaan cinta bagiku pancen mengkono rin aku netepi salahku nanging sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu